Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare lare-lare kelas 7? Mugi-mugi tansah peparing kasarasan lan dipun gambili segala daya urusan kita. Tujuan pasinaon yaiku kaping setunggal njlentrehake struktur teks narasi. Kaping kalih yaiku nemtokake unsur kebahasaan teks narasi. Saderengipun Ustadzah njlentrehake babagan teks narasi, monggo saged dipersiapake ingkang sepindah modul basa Jawa kelas 7 pekan sedasa, buku catatan lan alat tulis. Monggo sesarengan kita simak. Apa iku teks narasi? Teks narasi yaiku teks nyeritakake peristiwa utawa kedadian kanthi anane urutan waktu kang diceritakake iku peristiwa kang bener-bener kedaden. Struktur teks narasi iku ana gangsal, ingkang sepindah yaiku orientasi, komplikasi, klimaks, resolusi, kodah utawa amanat. Orientasi yaiku sudut pandang utawi pamawas lan pengenalan utawa tetepungan, maksude pamawas utawa tetepungan karo tokoh utawa paraga, latar utawa setting, prakawra utawa prastawa sing ana sajrone wacana narasi. Komplikasi yaiku tegese wis ana perkara sing bakal dadi underan utawi pokok lan ndadekake aluring cerita. Klimaks inggih menika prakara wis tambah ngombra-ombra lan ruwet. Resolusi yaiku prakara wis kudu enggal diudari lan njupuk keputusan. Koda utawa amanat inggih menika rupa panutup, bisa dudutan utawa kesimpulan, nilai budi pekerti sing bisa didudut saka isine cerita, amanat utawa pesen. Apa ciri-cirine teks narasi? Teks narasi duwe ciri-ciri yaiku nyeritakake babagan kisah cerita utawa prastawa, kronologi utawa urutane cerita jelas, anane prastawa utawa konflik, lan duweni unsur-unsur pembentuk yaiku tema, latar, lan karakter. Cekap semanten, mbok bilih wonten pitakon monggo saged WA Ustadzah Riza. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.